Para kadang kula wonten ing wisata edukasi Kaji Kelem Bangun Jiwa Kasihan Bantul. Kula badhe maos satunggaling geguritan asesirah durung becik. Geguritan. Aku ngakoni yen durung becik. Pangucap apa dene tumindak. Kepara isih adoh saka paugerane. Paugerane agama apa dene unggah-ungguhing basa uga tata krama. Nanging aku kepengin luwih becik tumindak apa dene pangucap supaya ora gawe tatu apa dene lara jroning sawengan marang pepadha. Banjur arep ndak ati-ati merga yen nganti natoni ati luwih krasa njarem ora mari-mari. Aku rumangsa durung becik lan resik, mula kudu sregep resik lumantar zikir lan wirid, istighfar lan bertobat kaya uwis ora uwis-uwis. Klebu njaluk marang sliramu tansah gelem paweh pangaksami. Yen aku tau tresnani utawa natoni atimu. Bangun Jiwa April 2022. Salajengipun dhumateng para kadang muslim kula ngaturaken sugeng nindakaken ibadah Ramadan wonten ing taun 1993 menika. Ugi kula panjenengan dados tiyang-tiyang ingkang takwa. Matur nuwun.